Yuk. Tol, tol, tol. Ya, diaturke tembang sing kepenak dhisik. Iki arepe tak suwun tembang sing iso ndadekke ati mak cles. Apa mak? Mijil ketoprak. Sing tak suwun genduk ani. Dadi tak tuduhke klasike. Dadi wayangane aja mung campur sari. Lakone kudu jelas, dibayar tenanan wayangane. Mung campur sari ganggutan iki. Dalang piye kowe ngene iki? Ini itu klasik ya enek, lakone jelas, judule jelas, ngoten lho. Nanggap dalang aja syukur dalang. Dalang ki malati, ngono. Sing roh sejarah dalang nggih kula niki. Cah-cahe. Iya. Tanpa sejarah apa iso. Ya nak mijil ketoprak kaya ngopo. Dobi demen angger wong. Wong ini kalih kula kasih demen. Lek kula ndalang pun pinten taun, mulai 91 nganti sakniki wong legokne demen kalih kula. Oh, menar Pak Jenengan. Aku dalang ora paksun ora demen belas. Wong ganteng, apian, gampang ngejak ning warung. Yo. Dobi. Dobi yang Wah, sinden gue tak sawang kok kene ketara. Pating prentul. Lek kon dhuwur genane. Tenan yakin diampute diomong ra. Nah, cekane Caca ayu-ayu aku wis tuwek. Suara ruang tambah ono. Aku teko langsung wong brutuk. Nyuwun foto, Pak. Kalih timbul. Wes nom tuwa ngono. Aku pas nguyohe digonggeni. Eno. Lah kaya ngono dulu jajal ya. Demen aku ra umum.
suasanane penak, bumine bumi apik, bumi resik ngono. Bumi ngene iki kerep dinggo wayangan tansaya apik, pedagang tansaya laris. Ngoten Pak Heru. Jadi ora syukur bumi. Iki lho bumi sejarah biyen. Engko bari tak critani sejarah. Yuk. Sadurunge pepunden tak arani pepundene Waranggana. Mbak Elisa karo panjenengane Jeng Tatin diaturke dadi ben bocah-bocah ki ben nembang dhisik. Ngono ya, Mak. Aku ki sarwatil kok. Coba aku arep nyobot Mbak Jeki Narusa. Sinden saiki jenenge ngene. Jeki Narusa. Kaya penyanyi ini Roma Irama. Sik jemeneng sik. Niki nggih foto model. Model napa niku, Mo? Model madu ta, Mo? Sik apa sih? Apa? Model madu. Ndak maksudnya foto model ya apa? Jenenge. Fashion show ta, Mo? Oh iya. Coba jumeneng. Nggih. Karo gaya jaya iring ngono. Piye, Cak? Iringane model piye, Yud? Yud. Ndang oleh. So. Foto model iki iringane piye ben ngerti ya. Niki kula fashion show ngoten, Mo? Iya, langsung. Ngederne susu ngene kan. Mboten, Mo. Dhewe mah kaya ngono. Lah niki rak jenenge menghibur ya nak ya. Nggih. Tembangno sambung wanci dalu. Nggih. Lagu. Ya kaya napa diaturke sambung wanci dalu. Mangga Mas dindingane. Sing Sias napa mboten, Mo? Kuwi kok. Lah kuwi karo laras ki paling cepet kok ana. Netane aja so gampang kanthi wong manes. Sambung wanci dalu dadi aja lamis. Ya. Sing gedhe Pak ngeberana kan Mas babut jangkrik. Sakit
ya kabeh tak perbarui ya. Neno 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 nano. Klentu mo. Kaya kuwi lagune. Sanes. Menda boyo Yuk. Aku tentane ora cocok. Kaya ora gandeng lek nggarap iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padalang Pak Sony badhe nyuwun lagu pepeling kalian Blitar. Wingi mangke kula aturaken Pak Ya, bacot kele nembang. Sindene akeh dadi aku nek ngene iki karo leren mula ngarep tak katekne engko guyone ya tak katekke. Aku arepe nyuwun waragana sing manggon panjenengane Mbak Ellen. Ellen Octavia. Lek mbiyen sinden kuwi jenenge Supreh. Mulyati. Saiki Jeki Marusa. Ellen Octavia. Beda zaman ya, Mas, beda zaman. Mangga, Mbak Ellen kula aturi jumeneng. Iki kaya nom-nomane Mbak Lucy jane. Kok jan lepuh. Angel golek gambar ngene iki. Nopane sing mlebu mo? Engkang napa? Sing mlebu napane? Ora kok suap-suapane. Teges iki disawang seger.
Segerdu ngoten nggih. Ngene iki kon kaos aku tangane duwe dolanan tok ngono sapike. Karo disawang diwiling. Asmanipun sinten Cahayu? Ellen mo. Ellen sinten? Ellen tok. Ellen Octavia Dawe. Nggih. Laras. Nggih, pun dangu dados warang kono. Tasik nembe niki mo. Oh, nembe niki. Nggih. Derek ajar jenengan ngoten lho. Iya. Yuswa pinten no? Tasik kenya to? Nggih. Mas rong di bojo. Dereng. Lho, catet. Kula rasa kerabi cai gendeng kowe. Gendeng tenan kula rasa kerabi. Dadi tasik kenya ya mergo awake lemu ngoten nggih. Nggih. Remen maem ngoten wong nampungan. Anu pernah sekolah. Nate. Anu napa? Sekolah napa? Senawiyah. Napa? Guru mo. Guru. Nggih. Lho, kuliah? Nggih. SD, SMP, SMA. SMA terus kuliah. Nggih. Jurusan? Guru. Jurusan guru ya apa to? PGSD mo. Setikip. Nggih. Setikip singkatan apa? Jenengan mirengan namung setikip to mo? Iya, aku takut. Maksudnya guru, berarti sampean niku guru. Nggih. Iso mulang nek ngono. Nggih, nggih. Saya ngene nek kowe panjen kuliah, kowe berarti kuliah lho ya. Kuliah aku tolong ya anggapen ya go iki muridmu. Sik cara sing kok pulang ki kira-kira bocah SD apa bocah SMP? SD mo. Oh ya cara kok kono bu guru mau masuk kelas. Saking mriki? Iya. Oke. Anak-anak sudah duduk di kelas. Oke. Bu guru masuk. Ya, selamat pagi anak-anak. Ngoten. Terus. Niki dianggap anu ta siswa kula ngoten ta? Kok nggawa mata pelajaran apa ngono lho? Alah ngoten. Iya. Oke, hari ini kita akan belajar matematika ya anak-anak ya. Enggak mau. Nggih, sinten-sinten kemawon anake Lura, anake Care, anake Bayan ngoten mo. Oh, dadi ngono ya. Nggih. Sampean maksudnya nyinden karo dadi guru pilih ndi? Apa guru kok anggap omprengan? Apa sinden profesionalmu? Utawa guru itu profesimu, sinden omprenganmu? Guru omprengane mo. Ngoten. Oh iya bener. Ya sakarepmu lah. Lah nggih mengke lek sindene omprengan jenengan pecat kula. Yo, pecat kowe lagi apa bocah kaya ngono. Duh, meneh. Ya kregane. Omahku sik enom mesti tak sir ngono. Ngesir sinten jenengan? Saiki wis ora wani aku. Oh, mboten. Pun tobat nggih, Mo. Ora kok tobat, karep duwe, tapi cara nglakoni ngene wis rada rasa-rasa. Ngoten. Alhamdulillah. Ning angen-angen ngono. Oh, nggih. Bayangne ngono. Nggih. Ono anmu piye ngono. Bayangne. Anu to mau pikirane ngoten to? Angen-angene. Angen-angen nggih. Kira-kira piye ya ngono. Yo, aturno tembang sing apa lho? Kowe tau nembang apa kae? Apa? Apa? Ngai ndi ngombe? Imbangono katresnanku. Lah iki. Nggih. Gesah tenan. Lagu iki sing demenan. Lek latihan ping suwidak. Lho, wong ki jarene arep nyindeno wis suwi, Nggih. nek ora gelem latihan serempak kowe ora tak genderi ora bakal iso. Ngoten nggih. Heeh, nadyan to kowe iki sinden anyaran ning nek pernah nyanyekne nek ping 1000 paribasane, berarti jam terbangmu padha karo sinden sing profesional. Ngono. Yo, imbang ana katresnanku. Mu. Nggih niki buka colok nggih, Pak. Ha iya. Nggih. Apa?
kuping kuwi rada sida krungon. Mergo tas numpak kapal dalan ning Oh, kadose buku-buku ngoten. kae sing urung mari. Oh, dereng mantun nggih. Wayangan kula iki tebe-tebe, Pak. Kutai Timur. Gumun mboten sampean. Ya, wayang apa? Saben dina mong ngelampun jroning sepi sampun amun tansah kagulur wewayanganmu tukang mas wong bagus linalitan bisa lali saya jerojit ati lelewangmu wong manis ampun kumandir pandung netro Non Mas katresnanku bebas tanpa hidupku cendolan prasetyamu tak
Matur suwun. Nggih matur suwun Rama. Sampun nggih niki? Apa? Sampun. Ampun. Nggih. Ya. Jan. Sugeng dalu jeng Tatin saking telatah Ngayogyakarta Hadiningrat. Leres. Injih leres. Pripun, Pak? Pak apa Rama iki mau manggil sapa? Emas. Mosok Rama ora. Nah, niki mau cilik-cilike panjenengan kok ses iki lanang kok ses. Rama niki jenengan rada sudarungan nggih? Anu sedurungan. Aja dibanter-banter niku utarane. Maksudnya sami kalian kula ngenten lho. Iki mau ket mawon jenengan ki jejak niku ten mriki mak teng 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 ngoten niku lho. Mergo mburine kontrol niku nggih. Mburine Mboten jenengan saking Ngayogyakarta Hadiningrat ni kula ni kan nyawang jenengan niku kelingan wong griya kula. maksudnya Jenenge Paitun. Tukang tapen-tapen beras teng selipan. Persis jenengan. Tak kira lek niku sampean wau. jenengan mbok ampun ngino ampun ngece. Aku ora kok ngino Cahayu. Cahayu kula ayu, Pak. Ya. Hah? Ya. Ayu napa mboten? Ayu. Ayu. Sing tenanan sing lahir batin. Lahir batin ayu keprucut to ngono. Kok kaya sinten mau? Ora aku tak takon marang kowe tegese iki nek cara wong ketoprak wong mriko niku rak ketoprak miwiti Sabta Mandala to. Nggih. Nggih to? Berarti niki suarane nggih beda. Nek ketoprakan kudu rada cilik lho. Lho nggih no. Lah jenengan sing gedhe kula yang cilik. Heeh. Aku tak takon marang kowe. Inci Kang Mas. Kowe Ngono. piye? Jenengan mang anu Kuwi banterno to nek tatin kita. niki pun banter pancen ngene jenengan niku rodok kok pancen. Ora tegese aku iki takon marang kowe nganggo gaya ketoprak. Oh nggih. Terus Aku tak takon marang kowe kuwi kira-kira darahe Ngawirya. Ngerti darahe Ngawirya? mboten. Apa ngawir ya? Tegese Ngawirya ki darahe wong dhuwur, apa trah ratu, apa trah patih, apa temenggung, apa trah hansip, apa trah pembantu ben cetha. Kowe keturunan apa ngono? Kaya kula niku napa nggih? Nek kok aku jane keturunan apik ning kok jenengan mau mung kok kaya painem apa sapa mau? Anu kaya Paitun. Oh Paitun ya. Ora kok aku ngelokne kowe kuwi Paitun ndak. Coba jumeneng Cahayu. Jumeneng. Kula angsal ngadeg. Iya. Niki jenengan ampun kaget nggih? Hah? Ampun kaget. Ora. Kudu omonge kudu Wong seru. budek iki grogi. Wong lek rada budek iki tak wingi. Sik tak benake sing nggih, Pak. Pak apa Romo Mas? Mas, kula benake riyen jare kula Ci Mas nggih. Iya ya. Apa panjenengan ajeng benakaken? Setorino aku tak takonku wangsulana dhisik. Nggih. Kowe mang darahe Ngawirya apa darahe pembantu apa darahe anake tukang rosok dadi men cetha ngono. Aku kira Pripun? Panjenengan napa? Arek omong apa? duwe jimat. Jimat? Kanggo nonton trah keturunan umpama wong bingung wong cethuk bae ya. Golek buyute ra iso, aku sisa. Berarti nek panjenengan saged mang kula mang delok kula niku Sapa buyutmu canggah waring uduk tegantung siwur, kowe keturunan apa aku mengko bakal weruh yen kowe durung weruh. Ning aku takon marang kowe manut kowe iki trah kraton apa trah desa? Lah nek jarene turine jenengan gadah niku wau napa jenenge? Lha kowe kudu didelok anune ning syarate. Syarate napa? Didelok rajae tangan. Ngono. Iki jane iki modus apa ora ta ya jane? Niki kudu didelok tayan kula. Iya. Kok ning kula nggih dereng salim kalian panjenengan tak salim rumiyin. Aku kuwi ngene Cahayu, duwe jimat sing gampang dicedheki wong wadon. Ngapunten nggih menika angsal. Ora dadi ngopo kok. Alah, Ci. Kok jebul kok
kaya ngene awak mulai nyenengke. Wong kok kaya Sri Tanjung rumah aku. Panjenengan menika nggih niki nembe ndelok njabane. Nggih ta? Nggih aku ra kira njabane. Lah nggih mulane. Lek upama jerone Jerone tan mangke ten wingking mawon. jebobok. Kaya ngerti-ngerti ya. Kira-kira. Niki kula kan pripun? Iya aku kena tak delok dhisik. Sing kiwa napa tengen? Sing kiwa. Kiwa menika kiwa. Kiwa. Ini ya. Wong isir ndelok demuk tangane wong wedok pintere kaya aku kae. Ngene kan wis ada kebebasan to arepe ngemek-ngemek nyapo nek kebebasan ngono dadi. Iki anu nduk iki. Pripun Rama? Iki kan enek gegambarane to. Iki sing rene iki. Nggih niku Iki darah ngawir yo. awir Rene. ya. Nah, iki ning garis rene to. Nggih. Nah, iki menggo iki. Pundi to menggok ora menggok? Iki lho, iki ning darah petani. Oh. Lah petanine ten pundi niku? Terus iki ning darah rene iki ana darah warok. Lho, kowe Lho kok warok bareng iki? kok kaya anak campuran to iki. Maksudnya Apa anak wong akeh to? Lho, ibumu wong nakal. kok ngece jenengan kalih ibu kula? Oh, Ora kok ngece lho iki mari darah enek keturunan ningrat, enek pegawai negeri, enek macam-macam renono. iki dalange ngawur. Jenengan ora lagi petok pisan kok wis marai emosi lho. Kok nek marai emosi kula biasane ngempet lho. Nek emosi piye? Ngempet. Piye? Kanten dalange sesuk mang presake nggih kupinge. Dadine men rada penak nek omong-omongan. Ngempet, Ngempet. ngempet. Mosok Pun tau dikempet? urung iki. Urung iki ngapusi wong. Wong nang anu ngendi-ngendi ana. Mosok iso ngempet? Mas, jenengan pengen tak kempet? Piye lho nek ngempet? Kok sajae kaya iki air liure ya metu tenan lho sajae. Lah kowe ngomong ngempet aku lah aku mau ngempet piye wong anak wong. Ngeten lho jenenge ngempet iki yo nang kelek to. Masa Ngempet konoan to? lah kempet pundi maksude? Kira-kira ning kono. Wis jenenge itu ngempet. Nek ngempet iki nggih tentangan. Mikirku sudah kesana kemari sudah karu-karuan dadine. Jenengan ya. Bayanganku aku iki gampang bayangane lho. Heh? Aku tau gendeng kok. Aduh, lah aku bingung nek iki gendeng tenan kok aku di Ora maksudnya lek kok omongi ngono iki bayanganku terus kegowo sampai beberapa hari. Nah, terus. Ngono. Berarti kula niki mau Dadi kita sidane. terah rumbungan. Oh, pantes. Sek, Madeporono, tak delok kok bokonge. Madeporono. Bokonge sapa? Ya ning Madeporono. Iki nek ora lagi pisanan melu. Sek, kowe melu bapak kualon apa bapak asli? Bapak asli. Ora duwe bapak kualon. Oh, ndak ndi bapak kualon. Gak. Lek ki mang tak delok ning kene mang kabeh panjen kowe anak rumbungan. Dadi Carane nek wong nesu gacekane ngono ya. Nek ora ngelingi iki aku lagi pisanan melu jenengan. wong arep ngempet ngono kuwi. Kok esa-esane anak rombongan. Iya kira-kira. Kira-kira jenengan iku Iki ning pundutan kok Pak Heru. napa? Ya tak detek. Moro meneh. Iki modusnya akeh banget ya. Iki lek enek Pak Heru lek mundut lagu mesti ngene iki. Minta lagu. Ini ada uang 400 to. Endi? 400 ning kono iki. Ora percaya aku. Enek duite 400 ning kono tak dele kono kuwi. Endi? Iya ya. Kuwi arep duit tok iram to mleleng. Lah yang kok nek ngapusi Terus duit tok jalan. mripate jo iki arep duit senengan ya. Jenengan mboten remen kalian duit. Aku ki ora penting duwite. Napa sing penting? Sing penting sing ijone kempetanmu mau. Acuk sotuman iki tenanan iki. Pak Heru mesti enek gambar mobil. Pundi to gambare mobil? Uang ini untuk Pak Dalangsun dan gambar mobil. Dan aku ngono dan Tatin. Ora nek tulisane Taten mobil iki lho. Endi to mobile wong Iki lho mobil iki lho. Endi? Ora enek Enggak, mobil. wes menggok enggak ketara.
Coba kowe nembang aja iki. Nembang napa? Aku manut karo sampean. Pak Heru nyuwun tembang napa Pak Heru? Pak. Pak. Hmm? Mau apa? Terserah. Apa? Sing Oh, Pak Heru di sana toh. Pak nyuwun tembang napa, Pak? Lajeng duet kalian kula toh, Pak. Pak badhe minggah mriki. aku bapake diderekne. Niki guru kula guru partai politik. Pak Heru ini pun. Awas, Hati-hati Pak, hati-hati Pak. Bas, ora diderekne piye to bapake? Bapake diderekke. Kuwi arepe maringi dhuwit, Mbak. Monggo, Pak. Hati-hati tulung ono, Mbak, tak Nggih, tulung. Awas lho. Nek perlu. Nggih, nulung ya nggih tenan kok nggih. Menika mekipun. Mek Nggih Mbak Tatin matur nuwun rawuhipun kali Mbak Elisa. nggih. Madem mriku nggih Pak nggih nika syutingane ten mriku. Nah, Jane ngerti. kenapa? Tapi sing disawang kan kene anmu ngono lho. Mbak Heru iki. Ora ada Pak jenengan nampun tiru dalange nggih Pak. Boten. Dalange iki jelehi kuwi ya. Dalang ini kanca kula apik niku. Oh jenengan nggih niku mboten cah tiru-tiru niku. Kanca apik gampang dinesoni. Ping 3 aku. Wis bubar rasa wayangan. Bubar ngale kono. Orang itu kadang juga marah, kadang juga harmonis, Iya. tapi prinsipnya orang itu bagaimana kita bisa memanusiakan manusia. Pak, niku sing bagus nggih niku Pak. Duwe ya dipangan titik, orang duwe ayo padha golek. Kula nyuwun lagune nglayung. Waduh aku ora iso Pak. Lagune napa Pak? Aku delok nek TV, TV. Mbak Tatin karo Mbak Elisa itu ayu lek ngene iki. Ayo Mbak Elisa ngatek ya Mbak Tapi Elisa. bahasa delok sampean asline karo nek Ning YouTube. TV. Ning TV. Ganteng nek YouTube nek kene iki elek ya. Piye Pak? Tapi kula niku gumun harus sampean. Gumune. Golek sinden panggah oleh ayu-ayu. Pak, aku iki ganteng Pak asline. Apa sindene apa kena sulape sampean apa kena jopone sampean ndak ro. Kok iso manut harus sampean gumun. Padahal yang didigene enek. Enek gambare ngono. Nah iya. Gumunku yang kalah kuwi mek wis tok-tok. Anu Pak, mungkin niku enten ilmune. Ngenek jenengan pun dadi sehat, nggih niku nglakoni sik ngoten nggih. Cukup to ya. Niki Mbak Tatin ajeng nembang to? Nggih. Jenengan ajeng mau kan janji kali kula. Ya tak songonane. Ajeng narik. Loh, jenengan ningali kengkiri kali kula pijeti. Oke. Ngoten to. Ngene, ndit dulur. Atas Pak. Ji. Awas, ndit. Nggih. Kula tulungi mboten. Mboten usah, Mbak. Mboten. Sampun. Ampun saged. Niki ningkale kula. Anu. Mbok arep ngamuk kaya ngapa cedhuk kula mun mboten pun bela. Oh. Nah, pun niku pundi? Apa lho? Kok enten dikira rogoh-rogoh. Wis to, wis ndanger. Iki kate. Mbak Elisa suruh sini. Iki andalan, Pak. Nek saged Hutale mboten. telu. Kula rogoh ngene apa Pak? Kok kaya angel ngenten lho Pak. Ah, jangan. Angel jumuke. Bisa. Ya kok. Pak. Niki sinten? Du Oh kula, oh izin. sampean. Ampun, oh nggih siap. Niki duit pundi, Pak? Niki kok duit ngapusi, Pak? Lah aku endi her? Oh, saking Singapura menika. Cukup to, cukup endi? Kuwi nek duit kene piro? 800. 800.000. Lah aku endi? Ojo ning kene ae, Pak. Sikil kula ora.
Saya sering ke Jogja loh, Mbak. Nek sampean sik sak lagu niku ben nembang. Sering ke Polda Jogja, Oh, ke iya. Polresta. Katuran pinarak menawi wonten Jogja, Pak. Priksa, ning Jogja priksa. Kok periksa dia? Wong priksa Hei. kon pinarak iku piye. Nih, Yang mana? sing apa? Sing kira. Jaga. Sing kayak aneh. Oh, ini juga. Sing endi? Ya telu. Telu. Beh kokian iki sing kokian cocok. Ora tak dulu, Pak. 100 di sini, 150. Lurus 50-an. Lurus 50 kuwi. Sing 50 kas. Apa iki? Apa iki? Iki Joglutuk. Iki apa lho iki? Jeneng Api. nggih Pak Sun kok dadah niku sinden sing apik niku. Kula mah apa kemau? Kula iki kaya tau ngerti. Sing Wis ndi? entek, Pak. Mpun telas? Joglutuk. Kuwi nggih sapa iki? Tok. Lah ya nggih Joklutro Joglutuk. kalih. Engko bar sik Joglutuk, Joglutuk. Mas Jo, Munggah. Mas Duaju. Mas Jogletik munggah nopo, Pak? Jenengan sik meriksani len nembang sik Nyanyi sih, nopo? Pak. Jogletik Oke, lho. nyanyi dulu. Nyanyi dulu. Iya. Sama ditutne bojone mrene. Injil res, Mas. Bener nanti kok ngetutne. Iki ya gampang celutak. Oh alah. Ah. Kula ya gek ngerti kok ya oh alah. Mulane berarti kula aman, Ji. Kurmes. Oh, napa? Jenengan teng mriku Kurmas. napa, Pak? Teng mriki. Iki togoku asline, jalur iki togoku. Pak rek. Aku jadi ketua DPR iki jadi anak buahku. Ulang-ulangan kuwi ganteng-ganteng ngene kok. Ngene iki lawak ini sing mulang kula Pak Cah. Iki biyen iki maling ta. Kowe iki lho. Biyen kena tau maling. Dadi apike kaya ngono kuwi. Mas, ya Mas, tulung sama nyanyi wong loro. Nggih. Padha lanang ape ngambung ilan. Ora. Ngerti poso apa ora sampean? Alhamdulillah. Pangapunten. Nggih, nggih. Pak Heru pangapunten, nyun pangapunten. Sembah suwun sanget. Ya Mas Lutuk. Nggih, Oh nggih. diaturke Bapak. Nggih, Bapak. Alhamdulillah. Lah sampean iku tangga kula lho. Nggih, mujan niku. Alhamdulillah, Cing. Kula niku nggih apal kalian jenengan wong biyen tau nyalokne wali kota ora dadi jenenge. Iya, bener. Tapi paling tidak biarpun tidak menjadi pemimpin, Ya. beliaunya bisa memimpin keluarga besarnya yang menjadi keluarga yang berkualitas dan berkuantitas. Itu yang saya maksud seperti itu. Ngene lho, Le. Nggih dawuh. Wong enek sing kesampiran pangkat tapi ora iso nindakne pakaryane. Leres, leres. Lek Pak Heru ora kesampiran tapi darmane kaya wong duwe jabatan. Iki lho, pokoke nek dalang ki poso ditanggap Iki dhewe dulu sing ngelem ngene Iki iki. wis pas ngene iki. Pak Heru ki hotele sak nggon-nggon. Nggih. Masuk gondong ya ngono. Pripun? Sobol iki lho hotel ndi-ndi. Iki Hotel Kok di- sama hotelnya tapi beda bahasanya kok. Akhirnya tanggapan aku sing Mbah Nuwun. Terima kasih Mbah Nuwun Pak Heru. Alhamdulillah barakallah. Atur sembah Pak Heru nggih. Ya dah. Ojo balik. Atur sembah Nuwun. Mpun to, ngene to. Wis ngene dah. Tak tonyo tenan kok iso. Ngremenke penggalihe Nggih, Bapak nggih, nggih. satu lagu. Ya ngeten, Pak. Nggih munggah. Iki kan hajate kan ulang tahunnya putu. Nggih, nggih, Niki. nggih. Cih. Putu kula. Iki sik putu, sesuk ulang tahun buyut. Loh, oh berarti Bapak ya dipujeke muga-muga Nggih, nggih. panjang yuswa. Amin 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 amin. Wong ki nek kersa berbagi kebahagiaan sesama umat, insya Allah beliaunya pasti dibagian Itu dengan iki hati anu Allah. jenenge apa? Sembako niki Oh, Oh sembakone didomke. Pak, sing pojoke jenenge tukangnya apa? Tukang kenong. Oh kena. menika tukang syuting, bojo dhewe tukang syuting menika. Nggih. Kang Bonang. Mbah, tukang bonan. Nah, Benar. nggih, nggih, nggih. Aku delok ning ngarep wis ro. Pak, Niku rekoso dhewe, Pak. Pak Heru lunga. Ngadeg aku kok tidak tibur. Mboten. Pak Heru. Yaine sehat kok iso. Gendang rene. Iya, karo aku kok. Niki mengke nek yoga dunggake kabeh sing nabuhi sinten to, Pak? Ya nyetel YouTube, Pak. Ah, nggih. Masyaallah. Nggih, nggih, nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallah. Oke, oke. Alhamdulillah barakallah ya. Wis.
Wis, oh, alhamdulillah. Anu, Kowe iki. Lah, Tanganmu. Wah, Sing kiwa kaya tai. Pak Eri yo gak ilmu konggonku. Gak ilmu konggonku. Wayange rung bar ilmune turun. Ilmu konggonku iki. Nggih, matur nuwun. Siap. Pak Heru, Pak Heru Toro makasih. Aja isin Jojo. Pak Jokri. Pak Heru. Pak Jo kritik, Jo Klutu kok Jo isin. Loh, enggak. Dulu Pak Heru itu penggemarnya Bapak Dewi, Pak Julego, Iya, iya. Pak Jesse. Iya, iya. Ngono lho. Mula diteruske tongkat estafet sampai dengan saya. Sampai teko Ngawi dulu saya. Jenengan nggih. Alhamdulillah nggih, sehat selalu nggih Pak Heru. Nyopir angkot terus. Sehat selalu Pak Heru, makasih sembah nuwun, sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak. Siap. Sedaya mawon. Nggih, sami-sami Kula Bapak. aturi pinarak teng gubuk kula lek pas liwat legok. Amin, amin, amin. Jangan pangapunten Pak Heru, sarene panjenengan sampun maringi arta menika wonten kenang-kenangan saking Masud Gondrong. Lah. Kowe engko tak kepruk ndasmu kok. Ah kuwi helme tukang son kok iso. Pak Heru sembah nuwun. Tepuk tangan kagem Pak Heru Torong, matur nuwun. Wah, masyaallah kiai kok kaya ngeten. Nganu, aku nyuwun sampean duet ya. Siap, nggih. Wah, Heru, niki nggih, siap. kulino kula kan iki. Pak Heru ning kene ngriki. Nontonnya ning kene, Pak. Tenang saja, Pak. Ki jane apane masun lho jane iki. Maksud iki Kok ketoke karo masun kok mantut. Kang Gambu. Aku itu Kang Gambu. Wah, masyaallah. Iki kan ngajari kesabaran. Hati-hati lho. Iki penanggap ngendi-ngendi kena masuni gendam tok isine. Iki kelar iki fenomenal iki nek ra kegendam masun ra mungkin Iki kosong sok maya. tahu biyen kok ngene ditinggal tangane to. Terus Nggih. saya Pak Heru kula tingali napa niku rajae Astanipun. ketinggalanipun jenengan niku hotelnya tambah melih. Amin, amin. Niki ketinggalan kamare niki saya gede. Alhamdulillah. Ngelem ya. Iya. Ora ngerti karepe to. Si pripun? THR pokoknya. Teman-teman karo Gaweke sing rada rancak mawon. Oke. Ayo kene Mbak Elisa, sama Mbak Tatin. Tatin. Ayo, kene. Iya. Ki moko yo chemistry tok. Lagune apa? Derek. Sing ramen apa? Ya mergo iki kan suasananya kan poso. Nggih. Iki duet lagune Umi. Lah. Kowe engko tak tunjuk tenan kok iso. Ayo duet sing kepenak wae Oke. tetep yo kene. Apa lagune? Lagune jelak cuk kowe iso ora? Saged. Lah ya lagune apa? Pijet ana kuwi lho. Lah koampleng iki kok. Lagumu lho apa? Poso dandan barang iku. Lah piye lho? Kula tak nderek yo Tatin kalih anu Mbak Elisa, yo. Apa Mbak Elisa? Yo guyu ya. Cau seneng ngopo salah. Nek seneng guyu, akeh guyu sehat. Senting gundelmu. Sejek Senting. desa. Wong sudah pedhok kok aku senting. Karepe iki penting ora kok senting. Seneng. Bohogyo. Bog. Seneng. Bohogyo iki mau ke Jogja mampir ning Partomino. Numpake bis mandolo. Tonyo ta. Ya, kayaknya janda baru kena Siap. apa ki Trisno, apa ki jenenge, Dok? Nah, Lintang Asmoro. Wis kene. Bapak ben lenggah karo Nggih, nggih. midhangetke sih. Ayo coba wis. Penake Ya, silakan. iki jan. Lintang Asmoro. Mugi-mugi Aku dadi agen. Mek kur dadi agen. Mas, Sen. Aku mek loro. iya kuwi. Agen kok germo. Heh? Agen kok germo ndengkelmu. Maksudnya ya ber golekne wong-wong lho. wong iki nek wis dianggep bapak, kuwi kon bupak. Nggih, Nek wis dianggep kuwi mbah, ya kon tambah. Iya, iya. Nek wis ditimbali bapak kuwi piye-piye kudu iso nampa. Ngono lho. Ngene iki awake dhewe lak minangka dadi Anu le, aku ngene lho, kemarin nak sik sak gebok to. Nggih. Tapi kan dikekne aku, didol balekne ning saen. Kok jenengan kula kadung salaman bablas kok iso. Tak kira Nah, iya. batinku alhamdulillah membantu kelancaran Nggih. perekonomianku. Tapi Pak Heru harus taten dong. Jangan. Boten-boten. Bisi aku kok. Pripun ta? Anu, tatene karo Elisa Yundi. Ayo taten Pak aku ngundang-undang. Mari ngono, sampean kan taten apa demen? Aku sing tak demeni wong wedok sing kaya taten iki ngono. Ngono, mangemek sampean to. Tak mongi. Ngomong. Aja percaya. Lah piye? Sing batin kuwi asline ya dalange dhewe. Ning anu lho matur nuwun. Aku yakin, aku kalau Pak Heru Toro ki wis plek nun sewu. Oh sudah hafal. Sudah kok? hafal. Oleh Pak Heru Toro ki nun sewu, itu jiwanya itu nun sewu.
bakal tresnani sak kabeh. Wong wedok kabeh ditresnani, Tidak wong lanang kabeh membeda-bedakan. ditresnani, ora beda itu siji lan sijine. Betul. Tapi lek ngomongnya spesifik secara wanita secara spesifik, wis mek dalange dhewe. Hati-hati awakmu. Mau wis dicekel tanganmu to? Sis, engko langsung tayamu. Bahasane kaya S3 ya. Kok iso mbok kon tayamum nyapo. Langsung mlebu kok. Kok Ya. iso mbok kon tayamum. Apa ta? Kok aja galak-galakmu. Kangen Iki, aku. Aku lama tidak jumpa nak ya aja Ora. galak-galak. Aku iki kangen karo awakmu. Kangen ya nek kangen aja galak to, Mas. Aslinya Golek bojo ki sing milenial. Bojo kok basa ora nasional blas. Ini. Nanti bojomu. Pendampingku ini luar biasa. Bedo. Beda. Kelase bedo Jelaskan, Dik. kelase. Jelaskan, Dik. Kelase bedo bendino yo pilates ngono. Ngono lho bedo. Pilates. Pilates yo apa? Kuwi sejenis olahraga lho. Olahraga. Dhewe olahragane main push up to kaya Mas ya. Fitness. Jeno. Push up Tuk. tok. Dalam Elisa cang ditomongane kaya siji lho. Dibandromo. Cang omonganmu ngerti omonganmu kok kaya beda karo liyane. Bojo kula niki luar pulau. Nggih nggih. Oh, dari luar nggih. Bojo kula menika luar angkasa. Menika termasuk Luar angkasa Apa opo? lho? lho kira termasuk Pluto lho. Ya jadi Wong ki nek nuwun sewu tanggung jawab ya tanggung jawab. Iya. Pangapunten lho Mas Gondrong. Janipun kula nu nggih pengin nyontok kados Pak Heru ngeten niki. Sembodo. Yen weh-weh. Ketone kok uyar-uyur kepone Iki ngedum sembako ki lho. Ya, pembagian sembako. Ya mending Pak Heru nanggap wis ngedum sembako. Lah sampean iki ditangkap ora ngedum sembako ya. Ya ngene. Ngono. Iki malah beneran anu kok. Mas. Kaya aku persis nek bodo aku ya ngene. Lho, alah. Alah. Pak Heru Torong ki yo lek arep riyo kuwi ngedum sembako. Sampeyan lek arep riyo mesti ngedum masalah. Awong kos kakimu jempolane jebol kok iso dadak ngomongke. Niki Pak, ya Gus ampun. Oh, Anu jebol. Pak, anu kula setunggal ya, kula setunggal kula. Lah, kowe iki jare wis sukses. Wong dek iki ya buka jajan ning arep Weh. omah ngono kok iso. Ngono. Sukses aku kok. Sukses Pak. Niki alhamdulillah angkringan mlaku sakniki teng arep omah buka dasar jajan barang. Jajan gundulmu. Dodol kolak barang Pak. Ngono. Dodol kolak gundulmu. Aku iki golek takjil tak dol neh ngono lho. Tak kira ki nek dodol. Golek takjil mubeng terus tak dol neh. Lah nang iya. arep omah. Tapi motor muntek ya. Alhamdulillah aku sekmu begitu poso iki ya. Jual beli aku. Jual beli kendaraan. Iya, dadi ngedol motor tuku beras. Aku sekmu wis ngono. Walah lah kuwi Poso. jenenge ngirit nek kowe. Tapi lak to omahku sekmu. Ah, iki omahe, Nduk. Udah. Kok nek mampir pangkling sampean. Wis dicet apik, Mas. Ya. Omah iki dicet. Lah nyapa mbok cet kan? Arepe tak dol. Tak kira nek arepe boto mbok Foto nyari. guru kok, tak Cok. apa. Pak Heru itu adalah pemimpin yang luar biasa. Niku wis Luar biasa. Iki mula pangapunten. Senasa piyainya gerah tapi masih ada semangat yang tinggi Betul. untuk berbaur dengan masyarakat. Ya. Inilah bukti Bapak Heru yang biarpun tidak menjadi penjabat tapi selalu cinta kepada masyarakat. Dungane enek, Mas. Nggih pripun? Sang cucu sing diulang tahun pada Nggih. hari ini Nggih. kan ulang tahun kelima. nggih nggih. Leres. Iku iso kaya Simbai. Lah Amin niki, amin. mula dibopong dindit muga-muga saged napa nggih Pak, tongkat estafetipun ada. Ngoten. Ora luput saka Kekudanganipun. kodangan, ora mrutut saka gendungan. Nggih, nggih, nggih. Beda karo cak bujo kluthuk iki. Pripun? Kluthuke apa anu nurun bapake blas ora. Loh. Panjenengan sing pirsa to, Mas? Lek mari mesti maido kancane. Mbok eling lek gering ngono kae. Mak nyuku kruk ngene. Sopo Lho, lho? Sampean lho. Etok-etok aku. Mula diaturke apa, Mbak? Jenengan sama Bapak. Ayo. Mbak Tatin, Tin, Mbak Tatin. saya poso saya gudi lho ini. Lah, poso ta bendino mangan bengi lho Mas, dadine bar maem turu mangan Loh, turu. saya enggak mangan sego ya, Om ya. Mangan bengi ya, kowe. Maksud Tak ceritani kata dokter. Kata dokter, wong iki ora oleh mangan bengi. lah Terus? napa? Mangan bengi rokok itu enggak boleh. Makan itu yang baik pagi sedikit ya, sarapan titik, engko jam 10, 11 itu makan. Penggilingan bekerja sampai maghrib. Mula bengi aja ngamangan. Rungokno omongane sing bar loro iki ngono kuwi. Dadi lek aku sehat kok bengi mangan ora apa-apa aku ya. Kowe iki ngawur ae. Masun ki alhamdulillah sakwise dipun paringi tausiah para gus-gus mari. Maune perokok berat lho.
Iya. Mas ini perokok berat begitu dikon donga, saiki mandek Mas. Mandek sik mau wisan. Dongane tetep mandek, rokoke terus. Ayo. Din. Ya. Weh, alhamdulillah. Loh, Bapak itu loh Oh, iya. dulu kan. Pak Heru, Bandul Pak Heru. Tanggapan begini iso nggo jajan nggo pos Rioyo. Kowe iki yo ora kok ngono. Matur nuwun aku. Lho sing nanggap Pak Heru matur suwun sampean lho. Lah ya sing nulungi duit aku. Tapi kan saka pundi pusate? Lho, kok Pak Heru Lah, nggih. zaman corona biyen kae. Duwite tak entekne. Iki sing bayare aku dhewe kowe ngono lho. Wis entek e. Dadi matur nuwun aku. Wis entek. Wis entek ya. Kowe iki apa ora ngerti to? Domeng wis entek kenden, sangke iki ki wis apik iso balik kabeh. Iki enek sing rung balik. Apa? Gayore sing sebelahke sik kadol rung iso nebus. Kira rung iso nebus mergo kae kejebak corona. Gagal ndasi. Wong kuwi kena gaya nyeran utut tok. Kok iso aku gadekne gayor iki lho. Mula asmanipun Bapak Heru. Bapak Heru itu ada 4 abjad. Iki lah awake dhewe wong papat to iki. Ya. Bapak Heru. Hai. Aku sampean R Yutatin U-nya terakhir Elisa. Ayo, Per huruf. Oh, nggih no, ngoten. Adil to, Pak? He, ndak he. Ha! Ha, Pak. Dalang sisi ra ngrungokne kok jero, dalang kopon sisi. Ha, Yo kami empat abjad, abjad ki huruf. Rungokno Lek he iki suku kata. Ya. Ngengkel. Aku tak rungokne kok jero jak mantati ora mudeng iki karo poso, poso. Iki lho tak omong iki lho. Wis diomongin 4 abjad kok ya per huruf to. Iya. Lek he iki per suku kata. Lah ya. Ngengkel. He. He iki suku kata. Lek abjad ki 1 huruf. Ganjingane dhewe. Tak omong iki per suku kata. Nggih. Abjad. Diomongi per huruf abjad lho. Kopon. Poso ki ngepos rasa. Tetapi lek ngengkel ngene iki yo bingung aku. Ya poso nggon tutuke, poso nggon atine. Wis diomongi per abjad kok ngengkel per suku kata iki lho. Lenesu Pak Heru iki. Ya ting nih. Lho Pak Heru nek nesu malah maringi, Mas. Iya kok nyebek kok. Bareng waras kok pegel ngono sisi. Sampai ini cilik digedhekke gede diindit. Sing ngomong sapa? Karo Mas. Aku cilik digedhekne bareng gede nek. Maksudnya ki sampean biyen ki dipangku Mas. Dipangku apa purul aku masamu ki. Pikir lho, kula ki abdi. Rumah lak samu ngono, Mas. Ngerti karo anu. Ngomong sing cetha lho. Masun biyen ki paling ora ya sik trah saka penyanipun Pak Siswondo Roh. Harjasmito. RM lho iki. Lah iya, RM Bundo. RM Gundul. Bundo. Bakul rumah makan Bandang. Kondo. Raden Mas Kondo. nah RM Raden Mas ngomong sapa? RM ki Raden Mas. Rosaan menungso. Wes aja Wes sembrono. saiki ha apa? H itu adalah harapan. Nah, ngono lho. H per abjad iki H ora he. H Hilang. wong tuwa kuwi akeh lupute. Luput iki bener ngengkel. Wong tuwa ya akeh salahe, wong tuwa akeh laline. Gawane wong tuwa ki telu. Siji kuping kuwi ora krungu, budek. Sing keloro Dik, kuwi pangku. Kowe nyapa malah jelasne ngono. Kowe iki jenenge jelasne. Kowe ngengkel. Kowe iki ngejlokne aku. Betul. Blokne kowe wis ngengkel lho. Iki ben sadar, wong tuwa kuwi gawane telu. Siji budek, loro lali, telu nguyuan. Kowe kudu ngerti. Ora tau nguyuh. Mosok. Mosok. Lah kok picek lho delokne lak aku. Oh no. Kene tak jelaske. Hei, Ora ha. gitu. H itu adalah harapan ke depan Bapak Heru akan selalu menjunjung tinggi harkat martabat keluarga semuanya. Ini. Tepuk tangan. R. Sabar. Karena di Sabar. Asmane sinten? Sabar. Heru. Jenenge sapa? R to. Jenenge sinten? Heru. Heru. Lah kok R? Lah, Lek H langsung R terus urut. berarti E. E. Enek ene. Ya iya nek Iki ini. jenenge iki sok Kowe iku nyapa. Sabar, Bro. ngengkel iki. Sabar. Jen, kaya Ting, kenjikan apa ngono. Diaturi bocah nek lunas ngene iki lho. Yo, R apa? Ya, ayo. Anu. Erik ndek kuket mau gak disebut we. Gondrong iki gething iki. Wis to rasa mbok gatgas. R. Ros. Kok iso R jeneng. Kowe malah Asik karo macotong. R. Nulari sampe.
kowe sama nular. Nular aku. Kan iki. Oh iso. Iki saka tembung ekonomi. Ekonomi beliau dari tahun ke tahun insyaallah akan ekor. ekonomi. Lah, pedus ya nomor piro? Bakul nomor. Ekor. Iki ekonomi insyaallah beliaunya ekonomi dari tahun ke tahun insyaallah akan lebih melesat dan meningkat. Amin, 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 amin. R R Tatin. Aku R. R. Nggih. Ra nyongko ra ngira nek aku bakal ditimbali karo Bapak Heru malam hari ini. Alhamdulillah. Elisa. Oh. Kok oji? Oh ya. Kan? Oh. Muga-muga untung. Kowe ketoke padha karo dalange kowe. Sabar, tenang dulu tenang. Gandeng iki omongane angel ndang ditransfer ono ya. Ben ngumpul ono. Tenang dulu tenang, sabar dulu. Iya. Ono. Untungnya gede banget. Untungnya gede banget. Sing gede opo? Untungnya. Untung. Oh, Basa Jawane hasilnya. bati. Aja nyindir iki. Nek iki memang untune gede banget iki. Oh, lek kuwi untune kekeselen itu. Beda. Nah, wis to? Wis. Tumang Heru. Ah. Saiki Sunaryanto per Sukata. Sukata. Su. Su. Su itu adalah supel. Set to kowe nggonmu ngendi to, Duk? Tik urutanmu iki genah to ngulang Ora kalih. ora kesel mbok. Rene. Ngendi iki? Ora kesel mbok kon Anu nunggu. kene. Kowe kok lek bingung, aku ning kene, aku ning kene. Kowe ning ndur salon ngono. Nah, aku manut urute mau Kene lho. ngali ya. Pripun? Su itu adalah supel. Sapa sok wonge pawongan utawa umate Gusti Allah. Supel dudu sumpel. Lah angke supel. Oh, supel ya, Pak. Angel tenan. Ora balang das lho iku. Dasku mbok ketut-ketutke. Su niku supel. Aku jane sabar kok ya melu emosi lho. Su menika supel, Pak. Sapa wonge sing ora bedak-bedake umat Gusti Allah, insyaallah Gusti Allah bakal tresnani marang sak padane umat. Lah ya kuwi tegese ora Supel, nyumpel. seneng srawung mboten Ora bedak-bedak. nyumpeli rezeki. Leres. Dadi sumpel. Supel kuping. Layakno dagelan ditira kerasan melu karo iki. Narimo. Ya. Nar ki narimo, nrimo ing pandum pinaring saka Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah wong lek gelem nrimo, insyaallah bersyukure gede ditambahi rezekine. Amin. Yan. Urutane 1 2 3 Telu, Yan. Yan kowe mau wis sunar ya. Ya. Saiki 1 2 3 berarti kowe meneh Yan. Yan kowe iki lho ning kene iki lho, malah kaya bakul letek udah. Kowe iki jur Kowe wirane ngene lho. wae kok. Kamu tuh mau di mana? Kamu di situ. Aku maunya di situ. Kamu di situ. Aku mau situ. Nanti kamu tak cium loh kamu. Rupamu ciri menje. Ciri biji matamu. Kok Nanti dadak kaya nyumbang. curug. Yan. Yan ki Kowe. apa? Yan. Aku mbok tingano. Yan. Yan apa? Yan. Truk. Dari kata Kowe ngeser sakmene ndak kuat. lah Kluthuk iki lho. Kowe ngeser sak taten iki ndak kuat. Padu Kowe iki kondange kegawa iki lho. Kegawa aja klitik. Sama nih kondang ya kegawa sing nanggap. Iya, tak nek sing nanggap ra kondang bener. Jajal nek sing nanggap tengok-tengok ning wangi. Loro nek. Cengkane ane. Kok bangga iso nyau. Kemelindi. Yan. Tatin, Yan. Yan itu dari kata semayan. Jadi ini Bapak Heru itu tidak pernah nyemayani wong sing wis tahu diundang. Janjeni. Berarti padha karo berarti sportif lah. Seperti tanggung jawab konsisten. Toh. Tol. Tol. Bentar dulu, mikir dulu. kok nganggo tol? Tol. Ora nganggo L, Sa? Tolo, mentol, ora mentolo, nek susah. Ora mentolo, nek weru wong susah. Tolo. Iya, bisa ya pakai aja itu. Toh ki saka tembung Soi Tol, sogok. tol. Soalnya Ketemu sapa? sogok. Sapa sing nyogok? Lah kono pengen nyogok tekmu ketoke. Anu kok asumsimu ki asumsi sing ora kepenak kok. Elek sing elek kuwi lho, Duk. Aku ngomong so. Kowe karo aku. So menika sedekah, Sedekah. kulo makrofin sedekah tun. Dadi Bapak Heru tu niate sedekah. Apa, Kang? Iya ta? khulu ma'rufin sedekahun. Ngerti ra iki?
Aku ndak ngerti kowe kok iso ngono lho. Loh, saiki tak takoni. Donga sing langsung diijabahi dening Gusti Allah donga apa? Nah, iya. Donga Heeh, sing sing langsung langsung kelakon, langsung diijabahi Gusti Allah donga apa? Ora sik to aku Sing tak takoni. ndak ero aku. Roh ora sampean? Ndak ero. Donga apa sing langsung diijabahi Gusti Allah? Apa kuwi? Iso apa ora kowe? Ora iso. Iso apa ora? Ora ngerti. Iso ora? Kabeh Apa? dongae nggawa proses kok. Doa itu yang selalu langsung diijabahi Gusti Allah. Sing diridhoi Langsung enek. apa kuwi, Mas? Doa makan. Lho. Kok iso, Mas? Lek doa makan, Iya, iya. Allahumma barik lana. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kan langsung mangan. Sapa sing ngomong? Sapa sing ngomong langsung Lah mangan? aku lho. Lah sing mbok pangan ra enek sapa sing mbok pangan? Lah engko oleh saka Pak Heru langsung mangan aku. Kok sing dipangan ra enek kok arepe pangan kok. Nek tak jek dhuwit ngono kok iso. Duit Ben meneh. rapi. Iya no ngono. Ya, siap. Coba Mas, jaipongmu kene. Ya coba. Pelok. Karo iki aku. Apa tembange? Loh. Pakai yang agak hot toh ya. Apa? Nem. Oke. Deg-degan dik. Mas drame ya kene. Deg-degan dik. Yo. Apa iki sing bilik aku to? Iya no. Oh piye carane, Mas? Masa dodok kaya Yogya aluse ramae rada kepiye ngono. Oh, iki mau di ngono. Ah iya gawe jep kok iso. Ayo. Ah. Deg-degan dik. Asik. Jajal kae. Gatul, Mak, gatul. Kok gatil dalange iki jan. Kowe kayak lagu ya. Ya, coba. Deg-degan dik. Mosok ngalat. Kuwi jane sinden apa barongsai to. Deg-degan dik. Pancen bojoku kuwi mbiyen laire nyidam nyambik. Aku mangar mangkat enek wong bedel nyambik. Lah, Nyambik niku napa to, Pak? Berarti metune sesuk nyambik. Nyambik iki apa, Pak? Mboten kok iso. biawak, Ya. biawak. Awake dhewe tetep ngene. Iya. Mas sampean kono sik ya, Mas. Mas di aduh, Sampean kono sik. Nah. Ngono wis. hati-hati aja Anu karo wong kondang gayane terus dinerokne aku ngene. Oh, pasti. Barang-barang nerokne aku lho wisane. Kena laraku nih no masuk. Hati-hati. Kacekane. aja cetek ya, Mas. Jaluk separuh hati-hati. Ora. Ning yonine padha, Mas. Iya. Basa lenggah ngono yonine padha. Heeh. Biyen nom-nomane Mas Gondrong nalika dhewe taun 2010 ya kaya Mas Gareng ini. Iya. Saiki lak dasare wis sepuh dadi ya kudu nglenggana sing luwih enom. Sopo Iya. sepuh? Lho, Iya tadi kowe kok ngune aku sepas. lho wong iki bakale ngunduri tuwa to, Mas. Ya aja mikir ngono saiki wis enom kabeh aku kowe cek galak-galake wong. Sepuh. Si Yo, Le. sepuh ki sapa Jali? Sing dhewe sepuh yo le. Lah awake dhewe iki Kowe kaya ngene ya. maco. Wong sik merening kaya ngene. Merening mbok kelingan ning rumah sakit Isak ngono kae. Ora kok dadak. Rono ta? Ah, apa? Ning rumah sakit tadi. Oh tak Coklit kok ngendangi aku. Aduh. Lah apa nek dalang sing ngindang dicateti. Loro tak gawane jero lah kok kon ngijoli dhuwit to. Wah, ora cetha. Rampun menika janda baru rom. Alhamdulillah. Anu lho. Mbak Tatin. Sih? Pripun, Mo? Aja mulai lho. Boten. Lho, lha ning Mbak Tatin Mulai enek. esuk mulai. Lajeng napa? Gepuki mulai saiki. Mungkin wangsule nggih nyarungi tancep kayon. Siap, Mas menika nyuwun pangapunten. Nyuwun Menika wedal. nyuwun wedal menika wonten Sesule saking Banyu ing Bobo samangke kajat lan niatipun Nggih menika ulang tahunipun. Teng Putra payaipun. Aku sekali maneh kaya kumbu Karno mene. Omong Jare, jare. omong ususe rung tak sehat lho. Ora to koyo. Jare. Iki piye maksudnya? Anu menika ulang tahun ingkang Anu Mas wayah. Heru, mriki Mas Heru. Nah. Nggih. Nggih, nggih. Menika Ulang anu tahun ini. dipun tampi rumiyin mengke kalian Ini ajate gasaran ulang tahun ingkang wayah, Mas. panjenengan Mas Yun. doa riyin kersanipun sembur tutur panjenengan Sing mbok ndonga sapa? Mas Gondrong. Kuwi ndongani awake dhewe ra mandi apa kok ndongani wong. Ya sapa ngerti kanggo wong liyan iki ya. Nini semoro bumi kaki semoro bumi ibu bumi bapak kuasa bapak atam bapak kawas diri aku man bumi.
Ora penting kata-kata kata-kata. Sing terakhir lali rapalan iki. Kuwi dhek iki nyeluki danyang dindi ra tekan. Danyang dindi ra tekan. Danyang kene kon ngampiri danyang kono barang. Donga lali sing arep rada bantu sing terakhir kali. Kowe tak critani kuwi donga tenanan. Donga ya tak sing pertama rada jelas, sing terakhir lali. Aku tahu selamatan nggone iki nyeluk danyang sak desa diceluk kabeh. Sitiria kumarane bumi purya musing ika bakal cika bakal danyang legok ngriki enten lepate lek kula nggiyar nek kula nyun pangapura. Ngono terus bar iki digiarne Niat kajatipun. sing ndongani sapa? Panjenengan no. Kowe iso lho. Lah, Niki mondok suwi kok ora iso aku ndongani. ning ngene Aku pon. nek ndonga ora nek suarane. Pon, kula ini mondok lho, aja ngisi-ngisini kula. Enak aku pengen roh kowe ndonga. Mondok ning ndi to, Mas? Ning pondok Ramadan iki aku Nyon sewu niki ulang tahunnya cucu kula nomor setunggal. nggih, Pak nggih. Namine Elden. Nika. Amin. Elden. Elden. Mugi-mugi dadi wong sing bejo. Amin, amin, amin. Wong sing bejo iki sembarange mesti Penak. penak. Nggih, nggih. Lek wong suksesnya dhewe mesti bejo, tapi bejo mesti sukses. Nggih, amin, nggih leres. Lek nek lupute putu kula nyuwun ngapunten. Nggih. Iso dadi aku dadi wong tuwek, lek iso ditutur sing apik, tutur uwur sembur. Iso nglakoni kabeh lek iso salah sijine. Nggih. Ngoten nggih Pak Dalang Rudi. Nggih. Nika kula senes Rudi anggap. Sampeyan ki pas donga kaya-kaya ketutupan, Mas. Kaya ketutupan. Begitu donga kayak ketutupan terpal. Mbak Elisa, saya dulu pernah di Palu loh. Loh, kok Di Palu saya. Kok betul loro kabeh di Palu? Sukses saya itu dari Palu, dari Sulawesi Tengah. Alhamdulillah. Saya dari Jalan Pramuka dulu. Di Morowali pernah, di Poso pernah. Saya di Parigi pernah. Sing dereng nanti ten Turi. Temu di Turi. Ting tuh. Ini sampean. Jenengan kok jati turi kok. Sing urung dadi teroris. Mbok mboten. Tolong Pak Rudi, Pak Anu, Pak Sun. Sun. Ya dongani. Dan Donga dongani Jawa, matur donga nuwun. Jawa. Donga Jawa kena, Arab kena, Oh. Mekah kena sembarang. Pak Jani ning kono mike kuwi donganono kok kono ae. Jawane jenengan Pak Jani Ora Arape. Pak Jani. Pak Jani. Pak Jani sing bonang penerus nih ya. Barene. Wo, layakno disangoni kon donga to kon dipake. Kaya roh ya. Lutuk. Sing bener dongamu lemu donga aja kesusu bendak teng gradul nek nganti kleru welake aku. Bab kuwi makile aku. Wes. Nyuwun sewu nggih sedaya mawon. Menika rakit ambenganon sak perlu kangge ngulang tahun putunipun Pak Pak Heru. Pak Heru Erden. naminipun Erjen mugi-mugi Elden, Pak. Elden. Erden. elegen nggih. Elden. Elden. Mugi-mugi saged lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng Amin. dhateng sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan ngaweruhi dumateng sederekipun Kebdat sekawan gangsal kang wonten tengah panipun dilujengi panipun sing Elden sageta lestari widodo sageta dados tiyang ingkang sae kados simbahipun menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan ketambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Saaturan tasih gadah hajat bali nggih menika ngaweruhi Kakang Kawah Adiari-ari sedulur tuwa Kang Madarupa kang lair bareng sedina. Pranipun dipinulujengi anggenipun njagi amongipun si Elden sageta lestari widodo kalis ing sambikala menika sedaya mugi angsal berkah pangestipun Kang Maha Kuwasa lan katambahan donga lujeng saking sederek kula sepuh anem sedaya. Mekaten anggen kula ngiyaraken mbok bilih wonten kekiranipun ingkang Maha Kuwasa ngabulana ingkang dados niat kajatipun Pak Heru nggih. Dongaipun kula nyuwun Pak Budi. Oh nggih.
Pak Budi. Iki mang Pak Jani mang jane kon ndungani tapi terus dikajatne ra apa-apa. Nggih, Dadi Pak Budi, Pak Budi. Komplit. kajatan. Komplit Bud, mau malah. Bud, dongamu Bud sing donga oleh kumarai kae. Ya. Sing jelas, Bu. Biyen anu si sampean Sampeyan tak kamplengi kowe. zaman untukmu genep ke jelas iki kita ngawas Bu dongamu iki. Nuwun sewu niki donganipun donga Jawa nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Windu tawa, taun tawa, sasi tawa, dina tawa, jaka tawa, tawa tawi tawar, tinawa mring Hyang Maha Suci, Gusti Allah mujudaken bumi langit, telenging bumi ana banyu air jam-jam putih warnanira, wadahira tong botol, pinangsang seh subakir, lasne lengkir, ana udan tangis sindung liwet pagebluk lamur, ya Elden ratu ning umur. Ratu ning umur terus lali. Budi ya iki. Ya Elden ratu ning umur. Budi. Sik lagi kadung serius lho, Bud. Tak rungan tenanan lho kowe. Kowe kok ngantek guyon tak protol untu meneh lho iku. Kadung serius kadung umur tak kira melengki kanu lho kok apa terus iki? Duk. Ana sindung liwet Aja kok pagebluk getake lamur, ya Elden ratu ning umur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar subhana rabbika rabbil izzati masihun wassalamu ala mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Amin. Terima kasih ya, Bud. Ya lali barang tebut, Bud begitu ngono. Layakno tadi ndek ngenane nyalone juru kunci mayite demo kowe. Iki mau jane malaikat wis seneng. Arepe dinilai 100, bosok ini lak rugi 50 iki. Nggih. Anu Ya. Bapak itu Terus nih nembang. Bismillah. pun mugi-mugi ingkang wayah, mugi-mugi dados wayah ingkang bejo. Amin. Mas mangga Mas Rudi. Monggo, Mas. Amin nggih, Pak Heru. Jenengan jan Iki wis oleh dipangan ya. pun. Oh, sampun omo. Monggo. Tembange kene Mbak. Pundutane Pak Mbak Heru. Susi, Mbak Susi. Susi ki sing ndi ta? Dengaran nggih Udi biasanya rumpi. Aku iki Aku perkara nggih rumpi ki rumpimu kere ning nggonku lho. rompi mek sitoke keri nggonmu ora mok balik-balikne ngono. Wih, jane mau arepe gawe rumpi macan kae. Heeh. Lah gandeng dalang iki lemeke ya macan. Akhire timbang aku dilemek to karepmu. Kowe piye ae. Lembah Pak Eh, Susi. iya, iya. Poso ya. Niki Alhamdulillah. Susi latah niki. Ambek nggih, Mas Sun. Tembangnya apa, Nduk? Lagune panjenengan Sehat, alhamdulillah sehat. pinaringan sehat seger waras. Rene numpak apa? Kapal, Kapal. kapal sikil. Iya, iya. Kapal. Sikil. Kapal sikil. Kapalan jenenge. Mlaku. Numpak kapal sikil. Nggih wong celak mriki. Kenal kali Mbak Tati nih kok. Mas Suci, Mas Kanca Suci. sekolah. Nggih. Bah, dalem Niki ta? Boten. Sampeyan nganjuk ya. Kok Rondo niku, Pak. Gleduk, gleduk. nggih kula ngledhok, Pak. Lah Berjo ki sapa sing Berjo? Boten enten. Sopo? Gleduk, gleduk. Anu sing berjo sinten lho asline Pak. Nggih, kula ngledhok, Pak. Leduk niki. Nggih, tembange apa sing ndi? Nek omong rada suwi, Masun rada lapar. Ora koyo Kae dititati sini. Ora mungkin dintekne. Lah nyapa? Engko digo mulih dienggo sahur keluarga. tuk. Biasanya didahar. Ora cetha ya. Oh Dewa Tresno, Dewa Tresno. Nggih, Dewa Tresna mawon. Amin. Ki mau kan anu to. Kuwi kok ngrumbul ning kono to, Mas niku wong loro. Nggih penghormati to. Mungkin sedaya ngatur lah. Sing ngriken Pak Heru. Ngriken duit lho cah loro ki jenenge. Oh, Pak Sun. Kula niku Le, mung santai. iki Mangsenene niku. Duk. Sampeyan harus disawer karo kluthuk ra oleh lho, Mas. Halo Mas. Kuwi motong rezekine jenengan lho. Pak Heru niku gumun kula. Pripun? Blok duit kan sak gon-gon. Nggih. Dalam gerayi kene ra nek. Kene ra nek. Lah kok misi aku. Piye, Mas? Nyuruh 300 ya, Duk. Potonganmu. Bapak Ngawur obah, ya. obah sak obah ke dolar kok iso. Lah wong aku yang munggah ning kono itu karo penjane yo disawer. Sirku kan sirku tak domni sinden aku kok sungkan wong disawer kok tak sawerni wong. Ojo, malah iki langsung timbang kok disawer gip lah ya susah. Sumacaku, lho kuwi penting langkengmu. Wis iki. Monggo, kula aturi ngunjuk rumiyin Mbak Tatin diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan diunjuk rumiyin. Aja sungkan-sungkan. Ning angel lho iki. Biasane angel. Saiki anu e. Pripun? Nanda Sinten? karo Nanda karo Ani. Kene. Niki ya Mas. Eh, Niki kula atur ning ngrika nggih. Kula atur ning ngrika. Mas Heru.
Kula tak tengriku nggih. Cintaku Sakanya-kanya kode karo cahayu sing aku lembar lembarmu pancen super rasa tur anti laler yen rapat tok satino sesirane cintaku sakanya-kanya kode mari tulung dampak aja otak bensin seliter mantanku tak setaker tak ampiri ayo tak rambut dirasaku dandan lipit rambut tegul langane ayo gerak kowe luwak penting amin nganti rusak sing tak pikir gampang jambu gogrok dipangan ular ular kacang lakune krokat loket sama bayi jebol ngambek stop kok ngene diutangi dhuwit nek nggih nyawer, Duk. Duk, Dalem. kowe diutangi dhuwit nek. Dibisik melih kula. pripun Mas Luduk Anu nyilih 100 ya, Duk. Boten, Bos. Ora. Ini loh, kowe iki ra ngerti. Kan sampean dulu sering dikasih bapak. Iya. Itu karena wujud bapak itu cinta ke sampean. Mau saiki wakili bapak ya sampean. Iya, Hani, iki Hani. Pertanyaan saking Bapak iki mau. Nah. Izin ya. Sampean bulan iki poso apa ora? Pak Heru utang. Puasa. Omahe Pak Heru utang mek kluthuk. Diamput, diangkreng aku. Kuwi gablek. Sampean ra paham. Kula iki ndereke jenengan wiwit nun sewu. Pak Heru. Jelas, Mas. Pak Heru utang duit aku dengan nyawer. Masun, kula iki ndereke jenengan pirsa to, wiwit biyen budal tanggapan sepeda motor. Saiki. Terus tuku hijet. Nah iya. Sampai mobil penak kula tau tuku. HRV, Fortuner, Alphard, Foxy, sembarang tau tak tumpaki. Ngantek kula iki waleh sakniku numpak truk ngalor ngidul, Mas. Kuwi lak ming ucapan. Nek lak pengen anu tok to kok iso. Pak Heru, badhe wonten Bertanya, Pak. Iya coba. Samang mikmu coba. Pak Heru iki mbisik aku nun sewu izin ya. Saman seneng ra bengi iki ditimbali Pak Heru wayangan di bulan puasa ini suka ya? Suka ya, senang ya. Amin. Saman poso to? Puasa. Poso, Pak. Barokah. Ono. Alah malah kaya kontol alun-alun. Pak Heru kan daleme di Moro. Nggih. Iki kan pasar manuk. Betul. Kita delok lek awakmu mlakune kaya Mlakune ngono kaya apa, Mas? Iku cara manukno kaya manuk kacer awak. Kok kacer? Iya, manuk kacer ki lek isu Lokal apa poci? lokal. Lokal. Dadi sok kalau ki ngocehe banter, lek isu seneng adus, lek wis badi itu si pencilaan ngene iki. Nah iya apik. Cara manukno kacer awak. Kacer. Jajal dok ke mlaku safety. Kowe lek nanda cara manuk uwuk. Manuk iki to iki. Apa to Iki cara manuk wis beda nek iki. Apa, Mas Lutut? Iki punglor boto. Wah, teler kae. Teler lek gelem ngoceh Nggih. kuwi men Wis ora nyawang, ora nyantengen. tapi lek obo macet menenge ramum. Stres. Iki lek obo nesu karo bojone meneng ra gelem jak omongan. Wis mengkurep tok. Mengkurep tok ngono kuwi. Cara manuk. Iya. Lek loro iki kenari, Nek iki loro iki. iki labet, Iki kene susi iki. lek iki cah loro iki beda neh iki. Apa, Mas? Iki manuk nun sewu iki jalak uren. Mangan terus. Mangan terus neleke banter. Pojok dhewe iki. Sindi? Pojok dhewe iki. Perci. Perci iki. Lek iki Elisa. iki cara manuk beda neh. Apa, Mas? Iki murai batu. Alhamdulillah. Taten. Lek taten ki manuk alun-alun. Apa kuwi? Blekok tadi. Dadi sini mek nelek berarti. Awur bae kok iso. Anu sini iki, anu. Nanda. Kula. Lho, budi men suaramu. Nggih. Kok ya Kula poso, Mas. urate kok kuwi. Kok sik to, bapak ki ora. Kok kula poso urate kok kuwi ya kula poso gundulmu. Bapak ki ngerti sampean usia berapa? Kula 22. Jo. Ya. Kamu usia 22. Dadi kabeh ki penting wis sembah lagi ya. Matane. Wong aku nuli pake kok iso. Sok ben awak yo ngono kuwi. Yo ora iso ngawur wae. Saiki sing nuntun nenek kok iso. Lagune apa? Rondo kempling, bapak nyuruh rondo kempling. Nggih.
Pak ngersakaken rondo kempling. Rondo kempling nggih, Pak? Nggih. Siap. Ya, kene wis. Langsung dadekke. Ya. Mas Rudi Gareng. Nggih. Anu, badhe membantu. Oh alah, kaya Daryanto lho menawa ya. Daryanto sapa ngawur ya Mas Cahyo. Ya. Langgamu Mas. Ndak pundi Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Katingaren tindak wae ra numpak taksi. Dewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Ya. Belanjane kata rada kabetan. Yen purun Mas igar-igar rencangi nalekan omah mengke dewean apa ora ngerti timbang nganggur kula purun ngancani. Kelarasan Mas alias kebetulan. Jene kata rada kabetan. Niki blonjo napa nanda badhe pindah. Sampeyan nampun Awan-awan lunga belanja ning pasar rejo. Lawan rondo kanggeku sing penting lega. Semarang Mas tuku gelang penting-penting susu melah nadyan rondo dijamin kempleng. Krono iki ya acara budaya. Iya. Budaya di bulan Ramadan. Iya. Mulai ya tetep awake dhewe menyesuaikan dampingan dengan bulan Ramadan. Ya bener, ya pancen siki siji gawe loro gawe, sing sepisan iki ya mujudke syukur marang Gusti kang anugrahaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ya kuwi ingkang wayah saka penyembun Bapak Heru Torong. Muga-muga dadi satria sing migunani tumparing nusa bangsa lan agama. Alhamdulillah, amin. Satu lagu lagi. Oke, Bos. Kaya MC. Modele kaya nyiarke apa kae bingung. Satu lagu lagi. Bebeke runtung-runtung. Nangis sajroning atiku. Iki Nalikane aku ninggal aku. Ya, Siramu asa aku kudu sampai karo sapa. Nasuwun noleni
satu lagi. Master Mendem. Oh ya, satu lagi Mister Mendem. Ya, Dari Mayura. Oke, siap. Ya, iki piweling bahwasanya di bulan Ramadan ini lagunya Mister Mendem. Mister Mendem. Ngepas ki hawa. Arah ini ya. Master Mendem. Satu lagu lagi. Kayak Enggak. Sama Mas Luduk, Mas Luduk. Oke. Ya. Ora tak kakek penting sesuk tuku berat. Ora tak anggap penting anak bodo waret. Aja muna-muni tuturi kaya buyai. Kita wae yen mentem wis losor. Assalamualaikum. Astagfirullahaladzim. Siapa iki? Mas Jok Lutuk. Iki anu lagi Ustaz Kritik lagi. Sampean pun kula kandhani pun ngombe-ngombe, jamanipun jaman tuwa, jenengan wis saya tuwa, arepe diparake ngendi? Kulo nafsi dail kotul maut, wong sing kedunungan napas besok kajemput dening maut. Kowe nyapa kok ngombe ngopo? Sapa ya mbok nukokne aku? Lho, wong aku tuku dhewe. Senajan to sampean tuku dhewe ning sing rusak ya sampean-sampean dhewe, ning dampake ning gone keluargamu dhewe. Mesakno bojomu, aja omben-ombenan. Iki ngono minuman setan. Nek iki mbok ombe terus setane ngombe apa? Nuturi aku apa wis keluargamu wis khusus wis niki sempurna. Astagfirullahaladzim. Manusia punya masalah, Allah punya solusi. Manusia punya kendala, Allah punya kendali. Fafiru ilallah, dibalekne karo Allah.
Nyapo sampean kok ngombe nyapo. Betul, Enak ora jajane? Lho ngomong doae sampean. Ora wae iki banyu putih kok dero. Astagfirullahaladzim. Boleh piye wae. Astagfirullah. Urun 50 ya. Ora iso. Ayo berhenti. Berhenti minum. Lagi berhenti. Saya arahkan para alim ulama nate ngendikan sapa wonge sing bisa nyingkri pekat penyakit masyarakat uripe bakal manfaat. Gandula sarunge yai. Ndenge tak gandul lah kok sarunge melorot yaine ra katok. Eleh labemu. Kok iso. Kalau ombe gak kecing. Ayo. Kalau ombe kayak hidungmu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Dalang. Waalaikumsalam. Oh, yai tuwek. Dalang ki adalah makrifat pemimpin. Dik, Dalem. aku putune Kaji Ismail. Dulure Gus Idam, turung ngono. Terus kowe arako sak enakmu, jenengku asline Gus. Turunanku kabeh Gus Nur, Gus Muhammad Saleh, Iki ya Gus asline. Gus Sun Gondrong. Iki asline ya Gus. Apa iya kuwi? Iya Gus. Apa kuwi? Ya Gus ya. Gus apa? Ya Agus iki. Kowe ora ngerti nek aku asli. Ora ngerti urutan. Nek iki asli Gus. Nek aku ora tak duduk-duduk. Nek niki lak kritik asli. Yen tinggal ndamel saka pantes to? Ndamel sarung ya pantes. Pantes lah dunia. Niki sik terah saking Sunan. Nah, Sunandar. Ngawur ae. Aku rumangsamu biyen yo nyantri kok iso. Sik golek. Ayo, tak terus nih. Tak tuturi ngene lho. Joget karo mendak kok sikile. Jajal. Mendak iki kok ngendi iki mau? Dengkule ditekuk. Ora tak gagas. Ora tak gagas. Sampeyan wae. Astagfirullahaladzim. Sampeyan wae. Aku tak terus ning ngaji iki lho kok iso. Aku ngene. Masya Allah. Jangan kamu berbuat gini. Ngene nakal. Lah kowe nakal. Kamu jangan berbuat gini. Sekali-sekali kamu lebih begini. baik. Aku golek ngombe ya ditonton Tuhan. Nah, ngono lho. Wa ma'akum ainamakum. Nah, iki lho. Iki. Aku SMA iki tak percaya. Apa kuwi, Bos? Anu. Tuhan itu selalu bersamamu. Nah, kuwi lho. Kowe aja wedi kliru, kowe aja Kowe wedi. kudu isin karo Gusti Allah. Nah, kuwi lho. Aku kok nyapa, Mas? Apal mek kuwi tok. Ora tak gagah kepenting sesuk tuku beras. Ora tak anggap penting anak bojo arep. Aja ngamuni nuturi kaya bunyai. Kita wae yen mendem wis rasa dhewe. Bahasane iki pangkas satu. Wonge lek kuwasa ya. Nggih Mas, bebas. Pemimpin iki bebas kok. Mulai ketoprak aku pemimpin. Nggih. Sakwise Pak Sis. Leres Nyekel. Sama papat nganti bubrak. Tayub.
Tayub nyekel. Loh, iki tahu sapa iki? Sapa ketoprak tahu, sapa wayang wong ya tahu, sapa tari ya tahu. Malah sing terakhir iki sapa rumah sakit dingenane iki. Sik ya. Nggih. Iki manggane kan urung anu Dewe. urung jaipong. Dereng-dereng. Jaipong. Nggih, Dadi kuwi ben jaipong. Nggih. Engko terserah engko sing bajingane Mbak Elisa. Sing bajing, sing nembang. Sing nembang bajing. Nembang bajing encat maksudnya. Sing nembang. Oh. Itu bajingane. Oh iya. Loh, aja salah lho. Maaf. Kata-kata kadang-kadang nun sewu. Bajingan iki kadang-kadang wong iki mikir elek. Tapi sejatine iki bajingan iki sopir napa, Bos? Sopir sikar. Sopir sikar iki bajingan. Iya, Bener. Bajingan iki bahasa Inggris. Sopir sikar. Bajingan iki yit karo her. Yit tinganan, heri ngiri. Ngono lho. Iki jane bakal rating kita sisi iki. Ora kok. Hai. Ora ngerti tuh. Bahasane Mas Gondrong ki bahasa Sanskerta lho. Hiti apa? Basa nguk. Hiti apa? Sik tak critani. Sik hiti apa? Itu nganan. Salah. Loh. Hiti obat nyamuk. Kok hitung nganan itu? Dagelan arep apik-apik kok entahi. Pripun jajal? Basa nguk kuwi basa Inggris. Nggih, Mas. Ngono. Pripun? Nggih. Kowe ngerti bregeteng. Bregeteng Bregeteng sing Belanda. bregeteng sing karo soto. Slametan. Karo soto kalau soto lawe bregeteng. Kayak bergedel kayak. Ngono. Ayo Han. Saya Langsung intro nduk. Terus itu tak tolong. Mbak Elisa ya gini. wis per. Introne pripun? Introne ya kok intro saka kendang jaipong lho Le. Kendangnya pripun? Trak. Tur ditak-tak delan-delan tak terus ditak delan-delan tak. Per meneng ae. Sing itu ben kene. Aku jurusan tari tuk. Iya, roh SMKI to biyen. Lah, STKW kok iso Nari joget Rantoyo putra-putri bisa. Jajal blindrong jajal. Jajal kon blindrong jajal. Ayo. Wadeg. Lho linggo manut lho. Wong darani Rok Neko. Kongkon manut aku gak kok kongkon. Ngono. Kok iso blindrong Mas sing ngene to. Sinau. Aku lek kok pacake Gatotkaca ngono. Biyen sik gedhi Garut Kaca lek cilik-cilik iki Garut Beling. Yo. Nduk. Ngene lho. Lho, Ngerti lho, Mbak. Taten Jawa Timur iki. itu. Penonton tenang. Ngeten iki penonton iki mulai pun nggawa dhewe-dhewe. Lah iya tenang wong satu lagu lagi. Oh, kamu di situ nembang. Oke. Oke, sewengi wase lakoni satu lagu lagi. Arang lho poso wayangan iki. Arang Aku nopo? poso mesti wayangan lho. Nggih. Satu Dadi lagu. sak karepku iki lho. Iya, Mas. Pak Heru mulai to. Pak Heru balik. Sinten jare poso arang wayangan? Niki seminggu ping 3 wayangan terus kok mangsane. Wong sugih ngono. Sampeyan desak ngenteni sing nanggap. Lah, niki Mas Rudi iki wayangan dhewe. Sampeyan ki yo ngisin-ngisini. Iki Mas nggih. Karo Rudi. Ayo. Karo Rudi bocah sing tak tresnani. Lah, alah enek wonge ngono, biyen bisa langsung ku. Tau tak kon nglakoni ning dhuwur langitan dhewe. Ya. Yo, Han. Itu. Toto ditak-tak, delan-delan tak terus ditak-tak, ketak-tak. Kendangane penak to, Bel? sing muni iki lho kaset buri lho. Satu lagu lagi ya. Awas siap.
bajingane. Iya bajingane. Bajing loncat. Kowe aku. Bajing loncat. Kas tenan aduh aduh aduh. Abdi lapan narosan. bajing loncat, bajing loncat, iya, bajing Boten. Boten saged. Kudu satu lagu lagi. Satu lagu lagi.
Kok goro-goro. Kadung seneng kok. Kok ajenge bacut nih. Satu lagu lagi. Sampun ya, Mas. Nggih, Mas. Sarananing wong yen luhung betah lopo